mugia tansah saya rumaket. Terus tanggapane lancar. Padha guyub rukun. Pokoke iso menghibur masyarakat yang ada di manapun berada. Oh, ambil tanggap ngene iki lho, Pak. Dadi tanggap. Alah, ora tanggap to wis. Enggak iki ana moden iki tak ujug-ujug. Lah ya tuane iki koyo aku. Apa nggih? Oh,
iso gombal tok. Ya ono dhewe iki. Aku ora tega. Lah iki dhewe iki kurang apa ya? Tolong aku yo Mas aku banci. Ora, ora. Aku berani sak lo Mas. Eh, yo Mas. Sesone tanggapan udah biasa.